ana kidung rumeksa ing wanci wengi metu hayu luput ta ing lara luput ta pilai kabeh jin setan datan purun panaluhan tan ana kang warni liwapang gawe ala. Gunane wong luput geni atemahan tirta kalih adotan ono cedak ring mami bunga putu tansirno langet tetelang tak Assalamualaikum Kang Garing. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Malhobar wabi ana hadal laili ya albagong. Hayir alhamdulillah ya. Ketetes ma'aku nyawang selendang biru. Ayo, Mbak Ika, tampil. Gelungane metok mamatan, tasi aning ngagep, kebaya ungu nyampe, batik solai esemes lah, gane gawe bingung, nyoto kagunane gede bae dae. Rakyate wis bisa mandiri, rakyate menghargai program-program sing ana. Dasare duit negara ki pancen dibelanjakan kanggo gawe kepentingan yang rakyat ki wis pas Kang Garing. Umpamane pejabate entok sithik, sing penting pokoke aja nganti markup dhuwur-dhuwur dilindungi karo kepres 80. Kuwi kepala daerah ki ora usah korupsi wis. Mesti iso cukup, nek ukurane cukup lho, nek ukurane serakah ya aku ora melu-melu. Ayo Kak. Hanya lain janji Bapak Ibu seniman boleh. Selendang biru selendang biru ana reme among ngenai hati noratakan batin setiamu ya selendang biru sukro pak
nembango ka sing penak iki ana panyuwun saka panjenenganipun Rama Mas Darmadi. Nggih. Kadirsa teras nyuwun lelagon ingkang sae kanthi bonus doa lan derek memuji anggenipun kintus nyalon bupati mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngijabahi. Suwun. Lan mugi-mugi satrio laras tetap anjaying bawono rukun lan gelem sinau. Pemene sing wis kasebut komposer-komposer kuwi aja ngisini-sini. Ya. Ngendang kok sewengi bubrah sing ditutuh aku soalnya ya metunane saka pranji kurungan kene kok. Iya. Nek komposer kae lingsang wis pasing bonang jan wah. Ayo. Saya pengenalnya Pak Gito siapa? Oh Pak Wido, ya syukur ya. Salam gue Mas Wido ya nah. Wah suwe ora tau silaturahim. Monggo Mbak. Jadi lagunya menapa? Meninu, lagunya meninu. Him, serau nih him. Tas Budi, sengka yang ya rohim gugan, dilo diguga, diguga niku mboten diceluk, nek diceluk seru kula. Heeh. Wong Rohim ki yo mbladek awan bengi tenagane kesel ora ana sing nyerepi. Nek diserepi mesti nesu kok. Wong tenagane ora padha karo Rohim. Ayo, Im. Kagungane anu Bu Ika di seroni mike. Monggo. Bawane napa? Menika dicaosi sambil kemangi mawon nggih. Caosi. Sambil kemangi engko sing kasar-kasar kowe sing anu. Tas pundi? Kowe anu lagu Sigaraning Jiwa iso ora? Napa menika? Oh kok napa menika? Oh ala ya. RPP. RPP iki rada plonga-plongo. Ya. Ya Sri Huning we, buka langsung celuk. Ya. Sri Huning Mas teko tuban labu tresno lan sabaya pati. Ayo ko, munggah ko, nangko marang Raden Wirat Moyo kang wis prasetyo ananda yang beranti. Sri Huning tatan gerai kang rinata katange pribadi Wiratmaya putra niro ronggo lawe adipati tuban laka tuk perang tanding lawan minat singgo tresnan nevirat maya tinampi teneng roro Sri Huning senatian wekasan niro rateng leno ala punakoro Caping Gunung Tejaman Per pengendangi ketara nek ora iso gambang iki mesti gawe irama kuwi sak karepe wedele dhewe ngono kuwi. Monggo kapan nek pengendang iso gambang wani tak tangtingi tenan tak kon gambang terus aku tak ngendang. Ya amung rasa ya mesake to nung. Sing gambang iki wis mambu lemah maksud mati mergo irama.
Saya sing ngiter kuwi wis sepuh-sepuh to nung nung. Wong lagu kuwi dipadake trajangan wae. Anyen pengendang saiki kuwi nek nom-noman iki nek tabrakane ya top tenan nek. Nek milet gending ya wis ngawur. Tahu to. Tak kongkon garap gending bondet malah kene wis kongkon nembe nyerah, nyerah, nyerah. Yo kepeksa aku sing jumangka. Ayo. Cari nevis mana? Cari nevis mana? Turutan singgi katan bulubal kambul bulubal ninggal janji. Lulululululululul. Apa lali lopis baris gotong royong nyambut gawe heneng gunung heneng tak cadangi segala tanggal 28 Oktober tempate nenggon Sriwedari Solo. Aku disambat karo dulurku lanang Arya Bima. Kon mayang nang kono sewengi kuwi dalam rangka reuni SMA Katolik. Nah, ditanggap wong Kristen, dalam aku ditanggap PKI gelem mangsamu. Ngene nyambut gawe mangsane. Engko bariki obrol-obrolan omong-omongan masalah negarane awake dhewe iki mengko kepenake kepiye kita sebagai rakyat. Heeh. Tujune kok ya ana wayang. Esih ana wayang dadine ya ora ketang stres mborane sing penting oleh hiburan, dalangan, seri dana rasa ya kowe. Ngetokna duit patane atusan juta mborane mending rakyate bisa nonton. Mung sing arane panganan ki ora mung segathok. Termasuk kesenian, kepanganan batin, agama ya Kong ya. Heeh. Lah iyalah agama pan mau to ya. Iya. Angger gelem lak agama yang ngurusin den-den kaya kaya langsung tak uber cek cepet lancul ngono kuwi. Mergane ana agama kuwi dadi menungso ki dituatesi ngono. Heeh. Lanjut. Kula dicak mboten. Ya. Lan dicatet tanggalane ya. Tanggal pinten? 18 Oktober pas hari Sumpah Pemuda. Kuwi lakone top tenanan. Nggih. Nyip. Kuwi lakone lahir Nabi Adam. Rading kujan ya sakar bisa nyawa sakar bisa nyawa gunung desa dadi reca tumbal kambul tumbal ora koda Gane pake larang apa? Ya, monggo kula aturi pinarak rumiyin di. Aku kene ono anggota anyar iki ketoke sopan banget. Monggo lek wis rada suwe ya kasar. Ya aja dikasar. Wong ana sing kudu dikasar, ana sing dialus. Padha kene aku ngladeni eni ngene ora tak elus-elus ngene iki. Dekne ora seneng beda karo tanding karo si Nur Handayani iki kudu dikuak kuak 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 ngono kae. Ya ndelok-ndelok. Wah. Lebaran ya, Reng. Lebaran kuwi ana papat. Siji sinebut lubaran. Mergane awak dhewe nembe lubaran nglakoni ibadah siam. Ibadahe dhewe, siame dhewe iki ketompolan orane durung ana sing ngerti. Ning ana titenane, Reng. Titenane?
ditenane kalamon. Sawise Idul Fitri iki mengko nganti tekan sasi Ramadan tahun ngarep iki, yen kelakuane awak dhewe iki mengko saya apik, berarti puasane ditompo. Lah nek durung pate apik kuwi ayo padha nglakoni maneh memperbaiki puasa kita di tahun yang akan datang. Kuwi tegese lubaran. Angka lorone apa, Gong? Luberan. Luberan ki apa? Zakat fitrah yen ana luberan keluwihan dunya kuwi diparingke karo fakir miskin ngono kuwi. Ya. Sawise luberan terus leburan. Leburan kuwi berarti sing rumangsa duwe salah. Salah kuwi sing dijarak lan sing ora ki hukume padha. Kudu dijalukake ditabayunke nyuwun pangapura. Mbok menawa rumangsane dhewe iki ora kleru, rumangsane wong liya nglarani ati, ngono kuwi. Aku wingi nembe entuk SMS saka bocah wedok. Mas Entu, saya ketemu kamu, saya bisa mengobati sakit hati saya. Selama 15 tahun aku ditinggal oleh dirimu. Sekarang sudah semakin tua, maka dari itu saya hanya akan mengabarkan pada waktu aku diputus cinta olehmu, sakit sekali hatiku. Tetapi ketika aku ketemu engkau di dalam keadaan begini, saya merasa lega karena saya sudah ketemu panjenengan, Mas. Wah, aku nangis, Reng. Wah, oke. Sami-sami nggih Mbak Yanti, sami-sami. Biyen ki aku ora krasa rumangsaku wong aku biyen wong melarat banget dekne wong sugih banget. Aku dijak yang-yangan yo aku minder to. Aku ki moh ki mergane aku minder malah dianggap aku nolak. Nah, ngono. Sak banjure apa itu? Iki mau leburan. Sing njaluk pangapura kuwi perbuatan halal, sing maringi pangapura kuwi perbuatan halal. Nek mboten dipun pangapunten kula badhe sangsaya sinangsaya. Heeh. Kecuali sesuatu yang belum selesai, umpamane aku iki ngandake dalang ki ora rasa-rasan-rasanan karo dalang ngisin-isinke. Wong mengko yurine ya penonton, ngono lho. Anane dalang kuwi mesti ana penggemare dhewe-dhewe, ora usah ngono kuwi nek pancen iri rejeki omongo mbok takeki dhuwit, ngono kuwi. Sing teratur wae lah ora usah dadak ngono. Nek ana wonge iki ora wani, Reng. Nek aku ora eneng iki lho padha pating pruwis ngono lho. Nek aku ana iki dhe ora wani jajal kaya mbok adepi kaya ngopo. Dhe ora wani lho. Licik ngono iki. Bendol mburi ngono. Ya. Laisal itman labisal jadid, walakin itman taatuhu tasid. Sing jenenge it kuwi mau dudu pakaian kang indah nanging sing taate tambah. Ini majuo sinom grandel dipake dendang Semarang. Mengko sing terakhir Nur Handayani karo si Ika maju. Rupane Ika iki ya kenes. Nek kowe kuwi jan. Halo. Halo sayang. Nggih. Ah jan rokmu nek rada dhuwur titik ngono. Pripun? Sak senti tak bayar selawe wis ya. Oh ngaten. Nek 5 senti berarti 1 selawe. Nggih. Sakala-kala ing simo ya. Memanismu mawon nggih. Memanismu nggih. Nggih. Katur dumateng Bapak Geter. Nembe mayang e. Oh, mayang. Ya wis. Pokoke tanggal 26 kowe melu kono ya. Nggih, sembah nuwun nggih. Ya, ora apa-apa. Aku engko mayang nang DPR MPR. Oh, nggih. Nang Jakarta di gedung MPR DPR. Nggih. Sing nanggap Pak Jadi, Pak Taufik Kemas sing nanggap aku. Kowe melu calon bojomu wae. Nggih. Aku duet karo Sujiwo Tejo. Oh. Ngaten Mbak Nur. Sujiwo Tejo ki seneng sikile Nur ki lho, naksire sikile. Oh. Arep dituku sikile tok. Mboten sak jarike, sak isine. Ya mbuh. Ngajake wis SMS-an. Yo. Jiwa
napase panjang ya, Gong. Ah, suarane apik kok ya ora dadi tukang becak lho. Hubungane opo? Hakawe rujiteng gale Purwakarta iki ana wong sing anu lho, En. Dalem? Sing menamakan dirinya Forum Umat Islam Bakar Gek. Patung Wayang. Ya ampun, nggih nggih. Mau bengi aku orasi nang nggon kedaulatan rakyat ngono kuwi. Oh, coba jajal wani kaya ngono nang nggon Boyolali nang nggon Solo remuk ndase dikeroyok karo wong-wong tenan. Kok mboten dilarang, Bah? Hah? Kok tidak dilarang? Tidak dilarang apanya? Di sana pembakaran patung. Loh, perbuatannya itu sudah masuk ke dalam pasal 170 pengrusakan bersama, ancaman hukuman 6 tahun kok dapat ditahan. Oh, kok jenengan hafal? Ngaku bekas wong buen kok rumangsamu. Oh, nggih. Okay. Kekrek lambemu. Enggak. Lah enak iwake nggih. Lara neng nek dirimu arep absen jauh-jauh hari dikabari ya. Nggih. Aja nyengkrek lho. Nggih. Nek nyengkrek padha karo sabotase. Tenan, kowe hitung-hitungane wis beda. Sabotase. Apa? Sepiro angele ngancurke kowe to, En? Nggih. Lah iya, mulane gawe seneng marang pun Kakang ya. Wis tak ikhlaske kowe entuk dalang ya apik tenanan tak dukung. Nggih. Monggo wong tuamu aku sing marani nak ngono. Tenang wae. Saora-ora nenek kowe ijab engko slametane aku sing nanggung. Nah ngono kowe. Oh nggih saestu, Bah. Tak sumbang. Nek mengko ora ketang telung-telung dino digeki lho iki. Wis kandhamu iki mangane. Pegawean lawas. Ya. Kuwi nek cara kowe iki wong Islam apa dudu kuwi? Ya dudu wong Islam. Wong Islam kok ngobong wayang rusak patung ngopo? Kanjeng Nabi Muhammad kuwi nabine agama rahmatan lil alamin. Wong Hindu, wong Kristen wae ditresnani karo Kanjeng Nabi, sesama manusia lho, gaweane Gusti Allah mangsane. Wis ben wae, wis ben kaya ngono. Muga-muga ya engko tetep ana hitung-hitungane dhewe. Kuwi tujuane ya ning kono wae. Heeh, ora apa-apa. Aku mengambil sikap mau bengi aku orasi terus lewat Facebook dan sebagainya sedulurku lanang Rohmat Hadi Wijoyo juga menulis mengutuk pembakaran wayang yang ada di Purwakarta yang justru dilakukan oleh orang yang mengaku Forum Umat Islam. Nek forum kok ngerusak tegese dudu forum, kuwi gerombolan. Ning aku mau kekerasan, senajan aku komandan banser, aku ora arep ngetokke pasukan ora, tak bayunke wae secara nasional karena ya, sing arep ngrusak karo sing arep ndandani mengko calone menang endi. Lanjut. Umpama menanu munduta rokmi bahwa sinom iki pemundutan saka Mas Kemploh. Oh nggih. Terun. Nyuwune setya tuhu ning dadine apa? Sinom Grenda. Grandel. Taratamtu. Suaramu spesifik lho, En. Oh nggih. Hati-hati. Tahun ngarep menjelang 5 tahun ke depan kowe iki arep mumbul. Amin. Hati-hati. Nggih. Yo, aja nganti leno, aja nganti tledor. Jangan lupa kacang akan kulitnya. Nggih. Yen ora kualat. Terus lanjut. Roti.
pantun kang umiring puno kawan. Anggitane Pak Anom Suroto sing paling tak senengi kuwi tenan. Ya, ya. Ibarat wong numpak perahu dalam. Aku duwe cengkok, tirokno. Gun, ayo Gun, sini Gun kene. Ibarat wong, ayo Gun. Ibarat wong numpak perahu. Nah, jadi sabar. Ya. Ibarat wong numpak perahu. Tepuk tangan. Kira nggih. Ya terus terang gue ya cengkok EKE, kena lho, diturak ke Gunarti, so. Oke, mbukun-mbukun ke. Lumampah tanpa walah. Aku tahu ditakoni, En. Nggih. Apakah wayang kulit itu bisa langgeng? Tak jawab optimis. Selagi masih ada orang Jawa, wayang kulit ora bakal mati. Nggih. Selagi masih ada yang nanggap, wayang kulit tidak akan mati. Terus perkara sing nanggap ki engko urusan rezeki, sing bagi sing kuasa. Nggih. Yang penting pokoknya ada penggemarnya. Dalang siapapun ayu ditonton, ora usah dicacat, ora usah dilem. Iki adalah merupakan sesuatu doa. Apabila politik kotor, seni yang akan membersihkannya. Semua orang gampang, kita mau betul mas. Langke, ini jenenge pas duluran wayang ya, kayak yang ini. Si nonton rukun dalangnya malah yele-yelan. Engkau tak teliti nih, jajal kayak apa. Tak basmi, dua orang yang dake-dake. Saya ingin ini, ini. Kue ini sing salon sarjana ya. Saya ingin pegelaran wayang ini pegelaran apa? Sing ngarep dituntut karo morale dalang ki apa? Wong dalang ki paling-paling apa? Pesan moral. Dalang itu membawakan dua sisi, Kurawa karo Pandhawa. Pandhawa ki kelakuane apik, Kurawa kuwi kelakuane elek. Kuwi anggape hitam lan putih. Aku tak takon, kowe nyebut tokoh wayang siji, tak udari mesti ana kelemahan lan ana keluwihane. Sopo kowe nyebut sopo? Favorit kula nggih. Ya. Durna. Durna. Kelebihannya Durna. Durna itu adalah salah seorang pujangga. Bisa mulang Pandhawa, bisa mulang Kurawa. Lan Durna kuwi bisa misah Pandhawa karo Kurawa gara-garane apa? Dheweke iso njukut lengotala sing gebur ana ing sumur tuwa mung nganggo panah suket. Nah, ngono kuwi. Eleke Durna ya akeh. Eleke Durna iki rabi yo karo jaran terus masuk ke dalam ranah pesantren Sukolimo sing didublak karo pemerintahan Republik Ngastina sing akhire yen Prabu Duryudana kelakuan elek Kiai Durna ora wani ngelekke sebale wis dijejeli duit karo pejabat ngono kuwi. Oh nggih nggih nggih. Sapa kowe arep nyebut sapa meneh? Anu si sapa? Nur Handayani kowe arep nyebut sapa? Toko Kula Janaka, Bah. Janaka? Nggih. Janaka kuwi arep keluwihane apa kekurangane? Kekurangannya saja. Kekurangannya saja. Iya. Ketika ada juru panah yang melebihi saktinya dengan Arjuna, Narendra Palanggelung jenenge Prabu Ekalaya utawa Prabu Palgunati. Iri hatine Arjuna matur karo Pandhita Durna. Orang nono serengenge kembar sehingga Durna ya kuwi mergane dikei duit oke akhirnya apa ngapusi karo Bambang Ekalaya. Bambang Ekalaya kira iso pinter mergane drijine 6 siwil. Lah sing siji iki ana ali-ali ampal malukat gaib. Lah kuwi diketok karo Durna del ngono kuwi. Bambang Ekalaya perang tanding karo Arjuna perkara panah tembus dadane jantunge sigar. Bambang Ekalaya mati.
ning Bambange Kalaya kuwi terus mesgul. Mesgule drijine Bambang Ekoloyo sakala mencelat nanggon Harjuna. Jelek mulane senajan to Harjuna ki bagus drijine 6. Ana kuwi terus kesasapan rasa iri. Mulane besok Bambang Ekoloyo lah yang menyatu kepada Raden Trestojumena dalam perang pengadilan revolusional Bharatayuddha Jaya Binangun menikas pancing tugel gulune Durna. Mergane Durna ngunduh wayang penggawe nalikane ngethok drijine Kalaya. Wah, wayang kuwi gelem dipelajari. Lalalala. Kitab apa to? Wayang kuwi biyen kitab agama. Ditransfer karo Kanjeng Sunan Kalijaga dadi pegelaran kang bisa maparake marang pesan moral. Oke Sengkuni, matine kaya ngono kae. Innal khatamal Sengkuni masakatul jilid. Kuwi basa Arabe ngono kuwi. Nggih. Artine ngene ngerti. Artinya pripun ta? Mbok pokoke ngono kuwi. Tamate Sengkuni masakatul sepit jilid kuwi kulite ngono kuwi. Lanjutke sayang. Nggih. Okay. Ing madyane ing jala nidhi. Iki saka kanca-kanca forum BKM bahwa mengadakan launching program-program pemerintahan Boyolali iki mau ditanggapi top tenanan karo wong-wong pusat. Muga-muga hasilnya bisa nambah makmure masyarakat Boyolali. Amin. Allahumma. Amin. Pak Bupati panjen top tenanan, Pak Bupati, Pak Wakil bersamaan dengan para anggota legislatif bahu-membahu untuk memikirkan rakyat. Sebab pemimpin yang baik adalah pemimpin yang bisa memuliakan rakyat yang dipimpinnya. Muga-muga launching pemerintahan Boyolali program opo bae. Muga-muga ngunduh marang kawicaksanan lan keberkahan. Allahumma. Amin. Ya, sip. Muga-muga ya nggo nanggap wayang meneh. Ini ya aku ya orang arep-arep. Nenek tiba ning aku ya aku matur nuwun. Oh nggih. Ngono kok nyelengi nggo bayar saksi besok. Oh nggih. Wah, yeah. Huh? Niki panjenengan disusul dalang ya mbah. Siapa? Niko, Mas Kangko. Oh iki mau saya SMS aku, nanti cahaya. Oh iya. Karo sapa? Oh nge. Karo sapa? Kalih Bowo. Oh Bowo. Oh nge. Bowo kenyo ke diri. Lanjut. Temah kunjing. Tentang dulu, tentang dulu. Angin jong neng. Pakulingan. Ono ya kena ditampani karo kendang ya kena, pokoke sing sing iso lah. Jadikanlah bahwa umpamane ono kesalahan dalam kesenian kuwi dianggap garap. Nggih. Okay. Aja dianggap kecelakaan. Sapa sing arep ngukum paling-paling ya perasaane dhewe to. Nggih. Okay. Aku kok nek saya rasa saya tuwa kok mbuh lho aku. Saya piye ngono lho. Semeleh, Pak. Ora semumpet kok semeleh mangsane. Oh, lagi enten semeleh ya. Semu biar nggih. Ya, kadang semeleh, kadang beranggal lek nglakoke apa mau Prabu Baka piye kaya ngono. Oh, nggih. Sesuai dramatik sekali. Sekutu kaya ngono. Lah wong wayang kuwi rak sangkit, sangkit kuwi rak dramaturgi. Nggih. Ana kuwi. Ya, kaya kuwi ora iso mamairke breng-brengan. Sabete wis kalah karo dalang nom-noman. Wis nyerah aku. Ya. Nino. Dari mana datangnya lintas? Sayang sering dulu kita sayang dari mata turun ke hati. Kunci-kunci partitur, kunci-kunci bar ceklono ya nung. Jadi ngora geragapan.
pengendang kuwi kreasi kaya ngapa nek kunci-kunci partitur, kunci-kunci bar, kunci-kunci ambintus kendangan ngono. Kuwi engko slamet. Ora apa-apa salah ya ora apa-apa. Ya. Ben bareng penak karepku. Gunung mana yang paling tinggi? Oh iya. Tidak melawan, tidak melawan gunung berapi. Tidak paling tulon, apa setiane telakon? Dukung mana yang paling sakti? Sayang seribu sayang tidak melawan diri sendiri. Patah jowo jareku leng. Agung, Agung. Ayo, kue gedean. Yo. Matur nuwun susune ya, Gong. Mantap. Ya, yuk. Dari mana datangnya lintang? Gembalan kamu dari mana datangnya cinta? Lalu seribu sayang dari mana turun ke hati? Tapa cara satu me re. Tutup N, yo. Jangan suka makan mentimun. Oh iya. Mentimun itu banyak getahnya. Cerak rang hampir kejar. Suka duduk melamun sayang seribu sayang melamun itu tiada gunanya. Nur ketangio karo Eka. Trio bidadari kono bidadari saka Wonogiri. Ini aja mudun. Nyawang jarikmu seneng banget aku. Bandungan. Burine kok kontal. Oh nggih. Okay. Niki nganu sliwir-sliwir, Bah. Kowe nek kepengin ngoyak rezeki, iki ana dongane saka Krian Cirebon. Nggih. Allahumma tirake. Allahumma. Wong telu kuwi lho. Allahumma. Allahumma. Kontal kantil. Sing padha kontal. Muga-muga ngintil. Wes kaya ngono kuwi dilala yo. Awak dhewe ning omah yo nggo 20 tanggal 30 nang Nganjuk, tanggal 1-ne nang nggon farmasi UGM. Kuwi lakone makrifat diuruji. Lah iki sing nang nggon pondok pesantren Nganjuk kuwi njaluk lakone aneh banget. Njaluk ditemokke Sesu Bakir, ditemokke karo Pandhawa. Yo, siap. Tujune yo referensine. Aku mau ngakses nang nggon internet dibantu karo Kakang Kulanang Agus Sunyoto penulis Seksi Dijenar iki mau sintuk. Sesuk bar pengajian nang Cilacap tak sinau. Aku pengajian dhewean yoga karo sinden tak tinggal. Ya. Monggo. Sunda ya. Nur. Dalem. Aja mung saya semirat wae jajal endok mulang. Oh nggih. Eni sapa ra? Saged. Ya. Si Ika? Napa? Eh? Napa? Apa? Silit. Wah.
Ya usah enek iku. Wis pancen kemampuane iku ya ngono. Nah. Kajen ayo dituntun di. Noning nuruning non. Niki eni napa kula? Hah? Eni napa kula? Ya eni sik. Nggih pancen nggih sae eni. Ya ora ngono terus ngono. Lah nggih wong nggih sae eni. Ya wis nek sae eni ya sae eni ora apa-apa tenang. Tenang wae en. Nggih. Mangke nek jeles lho, Pak. Rak jeles ngopo? Maybe. Maybe yes and maybe no. Then do you know? Maybe. I hope this matching. It's maybe she love you now. Oh yeah. Because belum. You handsome tonight. Yeah? You handsome tonight. Why? Your clothes is very very beautiful and very nice. My custom? Yes. This color is very nice. Very nice. And yes, it is the color sutra. What is the my belakangan? Wes, do you know? Yes. Nggih pun, Pak. Ya, aja dibongkar rahasia. Nggih. Hai, rebape nderek Pak Dede. Niki benten kalih Mbak Nur lho, Pak Denardi sik tinting alon-alon mawon. Gambange ning nuru ning nuru ning. Kajen balik ngelagincing suka mulang. Dangalong gewang. Abdi mah anterken wae. Anterken ke negara nak negara ma. Anu bahla. Enur. Gerak-geraknya emang, mang, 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 halangku gunung. Ka golong koceng ka tahun 1970 bapakku sing nganggo iki reng iki gending klasik jenenge Dok Mulang hayam sundane wis fasih tenan iki kadi agan mohon mana abong. Abang ting, mana nyeri ting, entor, ngiringi wayang golek ya wis iso Mbak Yu. Entot abdi. Ngentot abdi. Pangmu langkun. Apa milih bajidor kahot apa bajing luncat? Nur?
Bajidur Kahot aja. Bajidur Kahot, pelok ye. Iya. Ya, aku tak ganti kostum. Kostum. Wah. Ya. Sip pokoknya. Piye kabarmu, Reng? Wah. Iki jan mengko tembus iki mengko iki aja macam-macam. Ya. Bajidur Kahot mengko. Dados. Ki
bocah telu kowe tak kandhani ya. Berdasarkan pengalaman sing wis ana biyen kuwi Ratu Ngastina sing jenenge Prabu Pandhu Dewayana kuwi seneng tetulung karo wong. Mulane barang iki putra-putrane para Pandhawa lagi kena pacendhekan diusir saka negara Ngastina delalah ana wong sing wis tau kok tangan budi karo bapake Pandhawa sing jenenge Pandhu kuwi terus saiki mbales kebecikan. Paham ya En ya? Nggih. Paham ya Nur? Nggih. Paham nggih Kang nggih? Nggih. Ada sebuah syair yang amat sangat bagus. Khairunnas anfa'uhum linas tirake. Khairunnas. Khairunnas anfa'uhum anfa'uhum linas. Linas. Sak bagus-bagusnya menungso kuwi menungso sing bisa bermanfaat karo wong liya. Nggih ngono kuwi ya. Nggih. Sing penting pokoke bisa bermanfaat dengan orang lain, kalau tidak bisa bermanfaat orang lain, sing penting aja gawe rugine wong liya wis ngono wae. Kuwi ajarane Siti Jenar ana kuwi. Nggih. Mula Kang Garing Bagong ayo padha dicedhaki. Iki mengkono persoalan apa jam berapa iki? Oh. Adegan tantri karo di gedong wae wis. Iya, mau ki ana pengantin anyar jenenge kuwi iki nunggu, nunggu wis nunggu. Nah. Ana pengantin anyar jenenge Sagutra karo tantri. Wujude Sagutra rada nguji wani tantrine ayu. Lah, tan kocapun Ndara Arjuna kuwi arep golek sego nggo adike jenenge Pinten Tangsen Akulastiwa kuwi. Ya. Lah kepethuk ana bocah wedok iki dijawil, bocah wedoke kemlayu. Ora tau ruwong bagus. Sing asale temanten iki mau ora akur, ora atut, ora runtut, kaperbawan dening Raden Arjuna malah dadi jodhone, ngono. Mula dilalah sing jenenge kebejan kuwi ora ana liyane. Wong nek arep bejo ora ana liyane, nek arep cilaka ora ana liyane, terus ya dilalah Gusti Allah ki ora pamitan karo manusa sing arep kedodokan loro-lorone. Oh, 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 oh.